Ya golek jabrik karo antok mengke. Ketisuk ora mulih lho karepe piye. Lah wau pamitan apa mboten lho, Pak? Lho ora pamit ngono lho. Oh nggih, Yo nggih. goleki. Monggo. Karepku takon ngewangi bantu-bantu mepe gadung. Itu biasane iki, Kang. Biasane teng etan mriku lho. Apa ning anu, ning apa turune ning apa? Bocah Bambung. Yo lek temu dikapakne bocah penake. Bocah kurang ajar ndino golek-golekan esuk sore. Lah nggih ditukani mawon, Pak. Mengke Lah iki urusanmu iki piye nata bocah kok ora iso-iso iki. Nggih ngapunten, Pak. Wau mboten ngertos medale lho kula Pak. Nggih. Sesuk neh aja dipindho-pindho lek nganu cah kuwi ya emang nuturi. Siap, Pak. Nggih kula tukani. Nggih. Kudu temu tak iki engko tak. Nggih, Pak. Dan nika Pak. Alah, ana sing genah dirungokne wong. Kadose tilem teng mriku, Pak. Ngendi? Niku lho ngajeng niku pos niku mlan. Cobi. Lah sandale kaya kuwi. Bener kuwi sandale. Lah kuwi bocah. Sandale nang kono kuwi. Pundi, Pak? Hai. Yo nggih. Kula tenten Hai. mriku. Monggo, Bos. Nyole. Terima kasih, Bos. Yo. Penake dadi wong sugih. Apa-apa kerek ngongkokne wong. Ora duwe bojo iso tuku. Omah nyepak. Duit teko dhewe. Siap. Omonge jabrik ya dadi bos tak. Endi to? Masa kuwi mah jabrik. Iki bos jabrik. Karena sampean ora tau nyamaku saiki. Sik to. Sampean sapa ya? Ya, Kok kaya tau roh tapi rada kelingan rada lali. kula nganu ayahe Wulan. Walah. Bapake Wulan to? Nggih. Berarti Nggih. RT lor kono kae. Wah, Sampeyan kan nganu to dhisik kan anak buahku saiki sampeyan sugih rada lali sampeyan. yo sepurane saiki dhuwit ki kuwasa golek kanca. Yo kuwasa tuku wektu, yo wis kuwasa sembarange dadi yo sepurane lek aku suwi ora dolan mahmu. Piye sik gadunge sik panggah? Gawe? Ya piye pancen ya piye? Pancen usahane kuwi gadung lho Wulan iki. Yo sakjane iki kesupen ngono kuwi. Lek Alah, entar panggah dolanan gadung ki asile pira to? Alah Kaya aku ngene iki lho, Len. Iki omah ya wis gedhi. Omah wis gedhi, mobil apik. Terus duit yo teko dhewe. Kaya dolanan online kaya aku ngene iki lho. Prenono lek kanu gadung ki. bah piye lho ya isane kuwi. Ya hasil-hasil titik-titik ora apa-apa. Sekarang yo wong jaman biyen iki dijak pemikirane iki jak maju. Ampreh penake golek duit ki angel. Yo tak maklumi ae. Berarti sampean saiki maju usahane ya jenengan.
Yo deloken dhewe iki omah ya wis gedhi. Iki sopir ya duwe. Siap, Bos. Yo iki mobil duit yo teko dhewe ngene iki yo an. Oke. Yo timbangane melok awakmu sing biyen kelok teh. Lah aku Iya. iki saiki gur panggah sepedaan karo iki tak iki panggan. Iki Yo. lah. Seprono sprene kae panggah ngene iki. Kok panggah ngene ae. Bos, bagai mawon, Bos. Lek butuh. Wong ngono. Siap nggih. Yo tak sawangki wajah-wajah melas. Oh, kayak Pak Tata. 5 7 Heh? Oh. Arep to teh? Ya arep no turun kula. Sik. Nggih, Bos. Piye? Dibagi? Siap nggih. Oke. Wis saiki sugih wong iki. Sing ndi ya Dut? Kene mau nek duit meneh. Wah, Duit. 9 7 9 7 9 nyoh 9 tak wis 9. Nyoh tak wis 9. makasih Bos nggih. Gur tuti wae ya. Kok nek nggih tumbas iki. Nggih. Nah ya piye kowe? Sampeyan mbek saiki sugih lho wong iki. Iki bawa berambangnya mboten pas. Drama tapi lek tekan lombok dilelene cangkem wis pedes. Nah, ya. Dilelene cangkem sapa? Berat iki. Berat. Sik teh. Iki mau kok iki enek sing ganjel ning atiku. Pripun? Lah kok yo ora kaya padatan nek awakmu ki dolan rene ngono ki mau enek perlu apa nagih pajak apa yo nyapa wong yo pajak ki 15 petoke wis tak lunasi kabeh sejene sing udu ning RT-mu. Piye nek perlu apa? Ngene lho, aku rene mang omonge kanca-kancaku sampean sukses sugih saiki upama tak jodohne karo Nawang Wulan iki piye? Lho, duren cangkokan. Taren kok nalikane aku wis mapan. Yo ora iso no. Nyapa mbiyen-mbiyen kae tak oyak-oyak kok bocahe ora gelem. Lek biyen iki pancene Wulan iki pancen sik cilik. Gek saiki sampean ketarane sukses. Upama tak jodohne sampean piye? Lah kok kaya ngono saiki? Lah wong sing antri-antri iki lho arep nglamar aku iki lho pirang-pirang. Anake calon bupati, anake calon DPR, anake calon wong sugih. Kuwi lho roh tak tampa roh dhewe to. Betul, Bos. Lah kok sampean kok iso-isone wani-wanine nglancangi ngongkon ngepek anakmu. Wulan kae saiki priye wis gedhe to? Lagi sampun to, Bos. Lah apa yo didelok sik ae. Yo ora kok aku ki sir rabi ki ora. Yo kena-kena nggih dolanan. Lho. Siap, Bos. Menawi iki panggah purun gak sampe-sampean pun sugih kok. Nggih mawon, cobi. Sik teh ngene ya. Iki aku ki kok emoh karo anakmu ki ya ora. Ngarep iki ya urung karuan. Dadi biyen kelingan lek sik aku manjing genamu nyambut gawe genamu, anakmu kemenyek kaya ngono kae, tapi kan yo wis enek 7 tahun 8 tahun saiki anakmu kaya ngopo kan yo aku urung eruh. Iya. Nyelot ayu apa nyelot kaya asu. Wah, sik Bos. Ya wis tak celuki anakku tak jak rene ya. Anu sampean celuk apa piye tak? Apa wong loro tak? Siap Pak RT. Kula turukane mriki mawon. Pak Teh, niki Pak Teh, Mbak Wulan sampun. Oh. Ini nduk kene. Tak sampean to, tak kenalne karo bos sugih perkebunane ya mbok.
sawahe amba saiki pengusaha gede. Sinten, Pak? Ya wis tanggo roh dhewe. Sinten, Pak? Nganu bos gede iki apa iki di pengusaha barang, pengusaha tambang barang. Tapi aku pengennya Piye? yo ganteng yo sugih kok. Ya iki paling gantenge. Tiang pundi, Pak? Jogja iki lho mobile jujuk saja kaya Nduk. Wong ngene kono kuwi lho omahe. Lho omahe mewah kaya ngono kuwi lho. Mosok ora arepe ra gelem. Gelem kok ora. Wong sugih. Tapi kula kan dereng kenalan. Ya kenalan sik no. Niku Ya. namine sinten? Bos Jabrik. Bos Brik. Piye? Kula isin lho, Pak. Ora usah tinggi isin ngapo isin kok. Wong iki dijodohne karo wong sugih, Bos Brik. Ya. Lah ya lho, Le. RT mau kok wanine nawakne anake nggen aku ki. Tak enteni yo urung teko. Kamu apus-apus apa yo sering jarak aku. Beh, menawi nggih mboten lek ngoten to. Ketoke kesem-sem karo yotrone sampean ketoke nggih madosi tenanan. Ya pancen yo duit ki ora ngapusi. Kena nggih tuku barang-barang. Ora nggih tukuwi pokok wong lek ceklan duit ki barang-barang do teko dhewe. Wong liya ngaku dulur. Musuh ngaku kanca. Lah nggih niku. Lah kayak mau arep ngaku-ngaku maratuwa Pak RT ki mau. Ayo. Terus anake Pak RT ki yo saiki mundak piye? Kamu sik kerep eruh apa ora? Lah nggih lho, Bos. Lah riyen niku ngelok-ngelokne sampean gitu. Nganti jejeg barang ngoten niku lho terus pripun gitu. Sakniki terus bapak yotrone sampean kathah kok nggih. Pak RT ini bingung ae gitu. Orang yo duit to. Duit ki kuwasa. Yo mbiyen nolak aku, jejeg-jejeg aku. Yo sapa ngerti enek peluang engko genti sing tak jejeg. Betul, Bos. Lah endi to? Wong jare arep ngejak rene kok rong teko. Bos Brik. Lah niko Pak RT nimbali niko, Bos. Ayo Nduk. Kalau ini kene lho, mae bose ya iki sugih iki. Mau sik bangun kok bisa andalan. Iki lho Bos, tak kenali anakku Bos iki anakku ayune kok ngene lho Bos. Oh, asu. Ayo tenan, Mbak. Oke, Bos. Yo, cedeki yo. Iki lho Bos anakku Bos. Sing tak mone kuwi Bos. Oh, yo wis mundak gede yo saiki. Wes no, dhisik sik cilik sampe rono-rono Oh, berarti yo mau openi berarti lek mundak Iya. gede iki. Sing ngopeni bojoku. Ngene teh, yo wis aturan aku gelem rabi karo anakmu. Iya. Sesuk isuk idapno golekno mudin. Iya. Kuwi pesanku siji. Nggih. Loro yo lek iso rasah undang-undang tangga sik, soalé kan yo iki dadakan engko kesane elek ning tangga. Nggih. Iki nggih tuku bumbon karo nggih tuku mas-masan bojomu soal anakmu sok ben tak wehi dhewe. Oh, ya terima kasih. Ya wis. Terima kasih ya. Terima kasih. Sesuk iso reso golekno mudin. Aku gelem aku. Nggih. Siji anakmu ayu wis ra kaya mbiyen. Nggih. Ayu sing saiki. Nggih. Ngene. Minangka sampean wis tak wehi duit, Nggih. ya to. Nggih. Iki anakmu saiki tak jake dolan ngono ya. Nggih. Yo Dik, blonjo. Wis bapakmu ditinggal kene engko ben dirusi wong-wong. Ayo terno aku nang Malang. Siap, Bos. Mau bukane. Ya, Dik. Sampean. Wah, neng. Wes iki. Yang ambil no minum yang. Kasih. Hei, tangi. Tangi piye? Tangi. Lah, piye tak iki lem ngatas digugah kaya ngene iki? Ya tak. Hei, lah apa sing genah? Padus nih sesuatu riyen nggih. Apa? Niki riyen.
golek-golek napa kono gitik apa piye bocah kaya ngene. Apa iki sing matuke sing tampri kendang glistang iki yo. Lah iki kena dige iki. Pak Teh. Niki lho. Niki. Itu banyu kondi iki mong. Niku wau wonten tiyang kocok-kocor Tegalan. Jo kita rujukane kene. Niki dirujukne sakniki, Pak. Yo setahun kas no. Tak. Mulai golek iki pirang-pirang dino. Ketisu malah grujuk ora saiki ki piye to? Tak iki. Siap. Awas. Enek wedhus liwat. Tak golek ki tisu ora ndang mulih-mulih nyapa ngatur turu ning kene ndi apa kapan iki. Nah, Mobilku mau nendi? piye tak iki digolek kok angel kaya ngene iki. Golek-golekane. Mobil abang. Ge mulih. Penggaen ra karuan ra ndang mulih. Siapa RT? Mulih. Ayo. Sik to. Pak, kon balik ke lho penggawean oke mek egro ning kene ae. Ya, Nduk. Wah, gede dhuwur pengusaha iki. Wes ndek lapangan ombo barang yo. Iki pol gantrenge. Tiang pundi? Tiang Jogja mriko lho, Nduk. Yo wis lek ngono teh. Aku gelem karo awakmu. Yo wis teh, iki nganu. Aku gelem ngrabi anakmu. Iki Rolling. Action. Diseneni. Tak